Nanging aku ora ulep kalawan kowe. Kowe bakal tak kembali ke Bobraswe.
Tes. Sugeng siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas, tambah sithik. Nggih, sugeng pepanggihan kalih Sandiwara Kertoprasida dadi budaya mijil saking Ngetrep Kacangan Kabupaten Blora Mustika. Kang dipimpin Bapak Sukaryanto kalian Ibu Murti Sulas. Nggih. Niki acarane temantenan nggih, Bu? Heeh. Mbak sinten? Mbak sinten kalian Mas sinten? Mbak Wulan. Heeh, didoakan buat kedua mempelai semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Cepet diparingi momongan sing soleha ya Mas ya. Heeh. Ya, iki langsung wae ya Mbak ya. All artis Mas Nardi ditarik ya all artis sida dadi budaya.
Iki acara tasyakuran pernikahan dari Mbak Siti Wulandari dan Mas Teguh Alif Basah ya. Didoakan ya Bu ya. Mugi-mugi dadia keluarga ingkang samawa, sakinah mawaddah warahmah. Amin. Siji selawase nggih Mbak nggih. Pripun niki Bu? Ngersake napa nggih? Niki penontonnya jarak jauh niki. Jan lampune Pripun? makanan ya Mbak ya. Sidorondo. Terus napa niki? Bapak katuran mboten Bapak Supardi. Bapak Supardi dalah Ibu sapa aku ku nek ngene iki ora patek apa sok. Dek nek abang ngono ya. Iki macane apa? Mau. Macane kok Lha piye macane? Oh. Ya ini ditampilkan dulu ya artis bersama Mbak. Al artis ya. Ayo Dek dipanggil. Ada Dek Naila Rani. Ayo cantiknya Indonesia. Mau ini sih gede Dek Naila sapa iki? Si Gemoy. Naila tak, Mbak. Naila Rani. Iya. Dek diaturi napa niki? Karena belum ada atensi masuk ya. Niki wae wonten Dikasih permintaan koleksi. si Dorondo nggih Bapak nggih. Oke, nanti sama di asal ya Mas ya. Duit sama diaturi di napa? asal ya. Dikasih koleksi dulu ada hakikat sebuah cinta Mas. Ayo monggo Mas, hakikat sebuah cinta. Bapak Ibu monggo lho ngersake lagu napa? Monggo lho Bu. Aja mok meneng ae lho Bu, mesam-mesem to Bu. Sing kudungan iki lho, merah hati. Lilo. Deno, nggih, Deno. Mangke diaturi nggih Bu nggih.
rinduku padamu tiga-tiga itu lalu tersentak diriku segari lamunan ini sebenarnya aku telah kau tinggalkan. Sida dari budaya TAC Video Jaga mengatakan oh cinta berharga dari emas dan permata lalu ku bawa cinta di persada jiwa sinar menyuluh derita sewaktu kabar cintamu terasa melanda bangkit rinduku padamu tiga-tiga itu lalu tersentak diriku segari lamunan ini sebenarnya aku telah kau tinggalkan. Dek Naila dalam senyum dong. Jaga mengatakan oh cinta berharga dari emas dan permata lalu ku bawa cinta di persada jiwa sinar menyuluh derita sewaktu kabar cintamu terasa melanda bangkit rinduku padamu tiga-tiga itu lalu tersentak diriku segari lamunan kini sebenarnya aku telah kau tinggalkan sewaktu kabar cintamu terasa melanda bangkit rinduku padamu tiga-tiga itu lalu tersentak diriku segari lamunan ini sebenarnya aku telah kau tinggalkan. Insan yang tak punya kilauan emas permata lalu ku coba menaburi cinta bagiku tiada nilainya. Satu koleksi sampun, Mbak. Sampun. Hakikat sebuah cinta sampun diaturi. Pripun iki, Dek? Ndek wonten permintaan Sida Rondo kalih Dena. Iku Bapak sinten nggih sing nyuwun nggih? Napa? Sida Rondo, Dek.
Sidoronde Mas. Mbak, bersama kita tampilkan dulu bersama Mbak Sela Santika. Sido dadi budaya. Monya Indonesia. Sepanti lo Mas. Oplok-oplok. Mbak, pripun Mbak? Oplok-oplok. Bu dinoke ditenggok nggih Bu nggih. Mbak Don niki nggih Bu nggih. Dinoke. Pak Sukar ngrusake napa lho Pak jenengan lho Pak? Piyayine sing pundi nggih Bu nggih? Bapak Sukar Bu. Ayo Mas. Sidoronde. Panas ya, Mbak. Kandhane sing salah jane sapa lho yo? Masang lampu wis jongsone lagi dipasang wis dipasang.
wonten permintaan Deno. Ayo De Amelisa. Deno Mas. Deno Amelisa sing bodinya ini loh. Kuntilan darat. Pripun Bu? Pak Sukar mau pundi nggih? Pak Sukar. Sing pundi ta Bu? Ngersake lagu napa Bu? Pak. Monggo lho Bu. Napa? Lila. Nah niki diaturi Denok riyen nggih, ndek wonten permintaan kasunyatan. Ayo Mas. Mas apa pelayar wileh? Mas Nardi. Deno. Deno apa kasunyatan, Dek? Deno, Mbak. Goyang bersama si Dodadi Budaya. Sayangku, sing
diaturi setunggal tembang meleh nggih. Sinambi ngranti Ndara putrine. Diaturi wonten permintaan wau kasunyatan. Heeh. Kasunyatan. Salim. Heeh. Langsung aja, Kasunyatan Mas Mbak. Nardi. Sat-sat, Mas. Heeh, selak sore, Mas. Selak bengi ya, Bu ya. Heeh. Pak Sukar. Ya, mangga Mas Nardi lila. Loh. Oh yo, angger ameh bar kok mesti geting aku nek yo. Saya dek rene dek nae rene sing nom biasane luwih awas niki. Sing mboke biasane birune. Nyuwun gendeng ora gendeng. Kok gendeng iki lho. Nyuwun Lagu gendeng. Merayu Tuhan. Cinta tak terpisahkan. Lali janjine, nggih. Piye iki, Dik? Dikasih Iki wis kadung ngene kok nek ora Lali ora janjine diparingi wae, kok Mas. dijaluk meneh. Heeh. Lali janjine wae Mas nek ngono Mas. Heeh. Niku wau Pak Sukar nggih, Bu. Niku wau Pak Sukar. Oh, nggih. Senengane Pak Sukar iku metune nek wayah ampeh bar kok. Dik mau leh kun jeplak kawit sawan ya ora ndang ditokno lho, Pak. Tak kebangetan tenan le, Pak. Ayo, Mas. Lali janjine bersama, Dik. Dik sama iki? Sesarengan dari situ dadi budaya. Sida dadi budaya. dina minggu
Dik mau panyunane Pak Sukar. Isih ana loro tapi diparingi setunggal ae ya Dik ya. Cinta tak terpisahkan. Cinta tak terpisahkan mawon ya. Ayo Mas. Vokale ya Mas. Siap. Siap, heeh. Engko nek ora tak paringi aku wedi nek dhuwit iku mang biru-biru loro dijaluk malah engko terus piye? Bagai Siti Mbak nang biru panggung kowe ya. Anake akeh lho Bu, jiro, lupat, monom, 7, 8, 9, 10 sambuke. 10.000-an iku sing order ngawuh ae ya Pak. Sinambi
suwun. Ayo Nduk palungguhane Nduk. Sek. Monggo Ndara. Sajak gayeng banget anggonmu jejogetan lan penyembangan. Tak kandhani. Kabeh iki kene kok ora mangerteni sing tak penggalih. Pripun to Ndara? Ing sekawit aku menggalih garwaku sing ora kondur-kondur. Ing kamong kowe ngerti Dik. Yen to dina iki peperangan gedhe banget sing tak kuwatirke iki. Engko keke ana apa-apa marang garwaku. Mula saka kuwi yo kowe tunggu omah resik ana ing dalem kaputren kene. Aku bakal nunggu marang garwaku. Rumangsa aku penak banget rasane atiku. Tak mriki mawon lho Ndara. Kowe ning omah wae ora usah melu-melu. Tungakno wae muga-muga ora ana apa-apa ya piye.